Ini apa toh Pak? Aku harus budal sekolah lho. Ngewain gotong mbokmu ki lho. Sekolah pikir kari. Buka aku nek malah telat neh, Pak. Ya timbang sing telat nyawani mbokmu. Teh. Kabeh kok angkat sikil tunduk. Kowe ndase kono lho ben nimbang. Yo Pak. Wah, sekarang ngewangi ngangkat kok ya ora pecus to. Nyapa to Pak kok repot-repot ngangkati. Awake dhewe lho soleh keringanan. Lah ki wong wis glundung dhewe ngono.